info tak redikan iki lho, sofa premium. Premium piye Mas? Sofa Turki, kain full bludru. Iki lho Mas. Formasi 3, komplit bantale kaya ngene iki ya empuk bantale lho. Mewah bae iki ya. Mewah iki. Oh, ya Iki ngene. full bludru kaine iki ya empuk. Berarti halus iki kaine iki. Halus, mejane ya halus kaya ini iki. Hmm. 3, 2, 1 formasine. Gede bae ya. Gede iki premium aja njaluk murah Mas e. Full kancing. Nah. Oh, kain kancing Full iki. kancing kaya ngene iki. Bening ngene iki ya. Ngene iki full kancing dol ngisor eneng. Oh, yo. Mas-mase ini. Jangan istimewa iki barang iki ya. 6 juta Mas. 6 juta. 6 juta tak kei sofa Turki mendingi kaya ngene iki. Wah. Lah engko milih warna bebas, pilihane enek warnane engko. Kayak mesti iki ongkir kelakang mesti engko. Gratis ongkir Jan, 6 juta kuwi free ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Pembayarannya COD Mas. Wah, ya gak DP Yo iki ora ya. to. Barang teko lagi dibayar. Jan menak men. Mening kurang mening piye? Lah iki sik. Iya, Nek. Mau model sudut ana apa ka? Model sudut enek. Wah, enak ya. Anak model sudut iki lho. Ndi kaya apa? Ah, lagi lho. Kok kae? Wah, iya ana. Iki model sudut. Nah. Ki gede Gede ya. ya padha gedine ontah premium kok. Regane padha iki ya. Regane padha 6 juta. Ah, sik. Iya, Cara Nek. pesene piye iki? Cara pesenin langsung japri neng nomor pemesanan neng bawah bio profil Arthur Mebel. Eneng tulisan HTTP Wami, langsung dudulun otomatis terhubung karo aku. Oke, cocok Nah, ya. arek milih persofanan arep lebaran, disaini ruang tamune. Cocok iki bola iki lho. Sofa Turki premium.